untuk Semar dengan ngopo kula dadi kekanthi para kawan Gus ya kawan dhewe dadi bae ya lapor ini lunga ya ayo mangkane dikon ngendikan lho sinten ngertos kabeh wong menang-menang boten rugi kondisi Kakang Semar aku ingin ngerti kaya ngopo kakang ananing wali Ciman Loro ibu Kakang Semar dari wis mudhun ana ing Mayapada nanging nyatane kok aku durung kepethuk yo kaki nggih sakniki ngeten Doro niku pun boten sepisan pindho mangkaping-kaping dados pakulinan saben wonten dewa ngendhokaken kenugrahan dika mikiraken dika nganti mertapa dasarene niki panjenengan sampun wonten Mayapada wong kantun goleki kantun ngomati wonten di papan dununge ngoten Gus Kakang Semar anggun kumolani prasasat wis tepung bulan ora ngerti kapan dununge kaki nggih naik kados ngoten sing wigatos panjenengan kula marang kula siji panjenengan kedah nglampahi kabar kal ing mongko kalih panjenengan kedah eling marang Gusti Kang Mari ngelingi marang jati dirine Ndara oh ingkang mongko 3 Gus kandak aminta muglani dawata pinangkung menika angun apa yo Yo Kakang Semar menawa kaya mengkono kudune ngaku-ngaku nyang nggih. Dika mlampah mawon, dika mlampah mawon rasane. Boten usah dadak. Lelakon menika kalah karo alam pikir. Alam pikir menika dipun suwungaken lah. Atine sing ngono iki dituntun menyang ndi? Dituntun menyang ndi? Mong. Bagian tau ngomong ya, Mong. Ngomong-ngomong yo. Ana di jenenge rasa, ana di jenenge badan. Saiki kudu tak terangno iki. Yen ana ing tlatah manca, ing kono diarani nabi kelawan rasul. Muhammad karo rasule. Lah iki sing kudu terangno ben aku ora salah paham. Iya. Kok kabeh diarani rasa iku rasul badan iku Muhammad Muhammad iso obah ontek iso obah ora iso mlaku mergo diobahake rasa tangan rasa itu diarani rasul wis bener nggak oh dadi kaya ngono nggih ora monggo sak mlaku niku mengke lak jenengan Gusti bakal bikin aku. Lah mergo isane aku kok nyetutno rasa sing marai iso dimangkam aku. Iya, maksudmu. Ya gelem laku rasa mudi ing rasane. Manggone ana ing sakana ngono. Oh, saiki aku
wis ngerti papan panggonane Wahyu mudhun sing diarani Wahyu Kanaledan kok kena diarani Wahyu Polong Ratu ana ndi kok lah iki nonton nggone seputren ngono iki lho Wahyu ana keputren karo Wahyu ya Wah Wahyu kok ana keputren sing ana keputren Wahyu Wahyu ya ini dong ana marga sing kanggonan Wahyu iku kaya-kaya bisa ukar kaya bisa muntik Wahyu kang manggon sasarate mergo yen kanggonan Wahyu iku ora kena dipok senggol marang wong liya sing dudu garwane apa maneh wong liya batalno Wahyu kang wis manjing Wahyu iku sok ninggal nah carane to tak saling sandangan kalau anak kubjut ngono ya nah wis rembo masak siap sandangan ono jero lho jam sandangan ada atus kok ndak ngene wae sakarepmu kok ndak atus ora dadi apa-apa kok nasus ora dadi apa-apa Ki Badranaya Semar kono ana marga sing dilakoni manut diwangsa kautus mlebu ana ing kapan manggonane sono bagong saling sandangan Dwi dadi siji nek ana besuk lawan bagong eling sipating melu diwangsa tobat nek nalika saling karo wujud liman wujud gajah darondo mentur orang ariten keputren ing Kasdina kaya apa carane Banowati ora krasan ning kono yen Banowati wedi keden ana keputren mesti mlayu njaluk tulung nah yen ate mlayu iku saka sanjabane keputren negara Kasdina yen kuwi margane Wahyu bakal ucul saka jiwaning Banowati bonane ngono ya ayo slamet tak maranane kaya acarita liman utawi darondo ketandosane bagong kautus lebat jateke kebupen
Sang Prabu Suyudana. Apa sing dadi penjaluke Sang Prabu Suyudana dina iku wis tak pinangan. Kae ana ing alun-alun Bendhes Putih kang bisa tata dalma mau. Wis kecekel. Semrangkek ana alun-alun. Angger kabunyatane saged kasundatan. Derengan Surya Bendhes Putih tata dalma sampun dipun rangkek. Nggih. Nggih. Paman senduni kula piyambak sampun pitados dhateng Prabu Dwendra menika ya Sang Kumara Endra. Sang Prabu sarene anggonku wis ora sulaya ing janji. Dina sumpu Bendhes sing tata dalma wis rangkus ana gone kentren. Tak rangkus ana kono. Lah aku njaluk Sang Prabu dhewe sing bekas. Aku njaluk Sang Prabu dhewe sing bleh gawe patine Bendhes Putih mau. Ben dadi disekseni kawula dasih ana ngasingno disekseni kawula dasih sak negara ngasingno. Kaya apa? Yo, yen kaya mengkono, Paman. Ayo. Dadi ngono aku tak pedote gulune Bendhes sing manggon ana Bendhes Putih ingkang sampun dipun rangket ana ing alun-alun. Nyatane sejatose menika sampun inilah dene Sukma Akas. Sureki utawa Miroka. Surekan sing kiri utawa tengah ngalane medal kewono kedan. Medal kedan anggonan kuwi bodasar. Brodo motoraken dalangan brodo kamangan seksek. Iki jogo. Jogo guru kok kakak kok kira. Dasar ingkang endolaman dasar yang manduk Sukma mayang moro esok ragane ana ing alun-alun mandhik ana ing Trikuta omayane pisan ngomong mandhik ragane Bendhes Putih sak nalika apa dadi ini tengah kota dadi ini sesuk ana ora ngamuk untuk ngambil lagi.
Gusti wonten napa Gusti? Niku lho kok masulan apa iki yo? Nang samangan lagi ketakon. Ono apa kedadean apa kok ora kepenak kaya mengkene yo biyunggan. Lah kula kok boten mangan telat-telet malah bae mawon kon. Lah iku awakmu ora matek duwe pikiran akeh sing tak pikir dan dados tiyang menika nggih sing gampang tentrem pomoro akeh sing dipikir kono pikir kene dipikir tak nggih ilmu sing ngoten niku lho kan opo komban pundi iku lho opo ono gajah opo sapa kan kilan koyo ngono ono gajah waduh lan iki gajah ngapa biasa niku gajah-gajah menawi Gusti. Iki lho gajah kok iso jalma kaya apa? Ya iso ae, pancen ya wis lambe aku kaya ngene. Aku lek ndelok critane Banowati waduh ana wong ayu kok kaya ngono. Mewate bawang sabungkul. Irunge nyantik kaya mancung. Lambene kaya jeruk sejuring. Pundake lagi mas. Rambute ngandan-andan. Waduh, payudara. Lah nek ane ngalang temen. Lah iki sikile ya. Kemiraine bunder seser kaya dibungkut jekok cengkoke. Iya ya Pak. Dan jekok cengkoke iku panganane enak sih Pak. Lha kok ngene nglakoni tanding nglakoni. Lah ya mbok Banowati kok karo isin Banowati. Satemene niku wanita kang diluhurna awit Banowati dirabi ratu raja Nirgala Prabu Duryudana. Wong ya gagah, wong ya ganteng. Semune bojomu ganteng kaya ngono kok sik gelem selingkuh, sik gelem serong ku kurang apa-apa.
kembar omong. Manawati. Kau nanti selingkuh bareng karo Janoko nek konangan bojomu terus engko kaya apa? Enak wis. Konangan bojomu terus engko kaya apa? Lah ya iki kok mesti tak kandakno Suyudana. Batok minggat sapa iki? Lah apa aku minggat? Yo emang sih minggat. Manawati jane aku gendong awakmu. Wacok basis. Gendong. Jane Banawati. Aku ae lho kelek-kelek. Aku ae lho kelek-kelek ora dadi apa. Sing mburi nantang ya Pak sing mburi pangan. Dane aku nantang gak tau yo. Tapi lek ditari yo ngomong-ngomong kok kenyan. Lah yo kok sak tatane nang iso wis ate. Iya. Jangan ya. Aku lek ruangan nang aku kudu begini. Ayo. Manjing ana ing Sri Nalendra Bathara Kresna. Ingkang apa kalih darane Wahyu. Kasatriyan manjing ana satriya munggul parenang Wijasena. Tomarane Wahyu rong takara andadosaken Sri Nalendra Bathara Kresna. Lan Wijasena cayane mantap kaya
ingkang sumurar kados masinanggih menika wonten angganipun Koko Prabu Indrawati ingkang kaping kalih menika wonten angganipun Kakang Wijasena menika menapa tandha nipun wahyu ingkang sampun tumurun menika kajiwa kasalira wonten angganipun Kakang Kresna lawan Kakang Wijasena. Lho, Adi, dadi karo penting ya jadi pun kakang kasinungan wahyu ngaten teman Yai Wijasena kasinungan wahyu kasajian lah wahyu itu kali siji nang pun kakang durung mangertosi ana di papan diune Yai wajibe pun kakang ndonga wahyu kolong kanale dan kolong ratu itu sapa sing wis kasih Janoko, Janoko, tumoro Janoko. Kakang Kresna kelawan Wijasena aja rangkul kaya mengkene Kakang kok beno sik beno wong seneng kok gak oleh wong seneng iki kan lho ora lha wis gak tau ketemu pisan lho awak-awak Janoko Janoko kok manggur ngadus ke Janoko ambune kecil kita jangan dulu kita kok tambah kok bicara Janoko Dewi aja menteng ngono mbok nyuwun pundak lapor wis kula kok ngomongnya kok dirasakno ae aku sungkan karo Kakang Kresna ya luar juga hari itu bener Janoko kudu tak coba itu akan kok adani aku kan orang botong-botong mawon waduh iki yo wis gerang gak rusi ya dudune bapak ade Janoko tapi iki lho diuber-uber liman diuber-uber geroto kaya ngono Janoko masa tumon ana nggone Ngastina kok ana gajah ngamuk yo penting kono mengkono ngajan gajah itu saka Janoko buka mandeku jane ngono nalika ana lakon dewa katon biyen Janoko karo Banowati lan ya wis dadi anak kaya lho kok dibuka kabeh dikandakno Kakang Prabu karo kaya apa wae karo kaya apa sapa sing wani kuwi sapa sing wani lha iku gajah lho gajah iki mancal aku sing kaya ngono aku sing kaya ngono lha yo iku gajah iki kok pancen ngono Janoko Jalan Kakang Banowati yen pancen iki ana gajah sing gawe kapitunan seneng gawe gelane ya tak besing
Pasopati kaya mengkono ae ben mekane praloyo ayo maju gajah seneng gawe kapi tak tubles pusakaku Prasopati sida bodol waduh Mbok kae enak yo mabuk deh. Ayo, nanggalin, siap ini. Nek ditorong ini, gak iso moco lanjune iki. Kacari toringan ulan dapet rapet sangganan yoyo lawan Mbok Barwati. Nalika semono pamriki Jawa torinanku. Lamun wis kasih ngapadu wadon. Ora oleh tindak nista. Ora dikeparengake tumindak candala. Kedadosan Banowati lirung ing janji. Janaka dudu garwane. Nanging rinangkul dapet ngandhutake rasa asmara. Mongko nglanggar janji. Dudu garwane kok rinangkul dapet kaya wah. Dan Karno anggone oleh Wahyu mulung ratu Wahyu Kanalen dan oncat saka anggane Banowati anjing supe ana danan jaya arjuna kajiwa kasalira Wahyu anjing danan jaya arjuna Banowati, ayo balik yang sini.
dadi pemalangku Bima Sena ya Wijasena. Yo apa iki diarani Prabu Kumarayaksa. Iya, aku Kumarasaksa. Yo Kumarendra. Wah, ora gelem bangsa kene cubles kuku Pancanaka. Gajah waduh. Gegek Pandalinamu le. Wanawani karo aku untar malam ana ing papan kene mati dening awak.
pirsa Den Dara Kresna kamugrahan Wahyu katenteman Ndara kula Janaka nyandang Wahyu anane dan Ndara kula kadosan Kumandang Tengah pikantuk Wahyu kasatriyan lho sarene Wahyu sampun turun niki kali ngamarta supaya nukrasan dipun tirakake suwene selapan dina ngeden monggo kula teraken dhateng golongan Manggolo iki lho yen kaya Melayu Bujana Andra iki